Apa anggepmu aku sowan Eyangku ki bakal ngaut pepadane Kanjeng Eyang? Ora. Aku ra ndene niat nyembah karo Kanjeng Eyang. Ning malah kepengin nugel janggane Eyangku Noting Ndorowati. Yen Eyangku wis tekaning patuhan, idak-idak sirahe nganggo keset. Mergo Eyangku wis nyedani karo wong tuaku Prabu Stijo Bama Narakasura. Woh, legandang dening aku. Iwang Agung mugi ngayomana marang Praja Ngamarta sak isinipun. Nun mangke Koko Prabu dereng sawetawis dangu rawuh ngandika Kanjeng Koko Prabu ing Ndorowati wonten ing Praja Ngastina. Koko Prabu kepareng ingkang rayi pun punta dewa ngaturaken pasegan panakrami kunjuk sandhapada paduka. Kanjeng Koko Prabu jimat semban kula Koko Prabu Sri Bathara Kresna. Ya jagat maestungkur ing gesang kula. Mboten nanggung kasekecakno anggen jengandika lenggah Koko Prabu. Sampun mboten kirang prayogi bisawanipun Rakantu ing Ndorowati dinten sakmangke menika wonten Projeng Ngastina. Yai Prabu Punta. Salawa paduka Kiraka Penemban Curiganata. Ingkang rayi Ngastina pun punta ngaturaken karaharjan tedhak paduka saking pratapaning Cemara Sewu. Kiraka Penemban tansah pinangaring kawidadan niring sambi kula sawanipun ing Raka ing Mandura wonten ing Praja Ngastina. Durga mendhak kala sirna. Namung kepareng kula ngaturaken salam taklimipun ing Raka. Mugi kunjuk ngersa paduka Yai Prabu Kalimataya. Kula pundi cundhaka panglingga murda amawahana kabagyaning gesang kula. Saha sampun boten kirang sekeca anggen kula ngabyantul ngersa paduka Yai Prabu Kalimataya. Syukur mangayu bagya seketi jumurung Koko Prabu. Kresna kakangku. Aku ngaturake sembahku katura Kresna kakangku. Werkudara iya. Kok kaya kadingaren temen. Apa kleru pamirenging pun Kakang apa pancen Siadi ingkang salah nggone ngucap lawan pun Kakang. Siadi ngaturake sembah. Monggo pendak-pendak ingkang ndak tampa Werkudara ketemu karo Nata Ndorowati kuwi mesti ngaturake basa. Tegese basa kuwi ngaturake tata kramaning taruna tumraping werda. Ning kok ora kaya sak gedhagan iki apa pancen merga wis bubar perang gedhe Bratayuda. Siadi ngaturake sembah lawan pun Kakang. Sing gedhe pangapuramu. Yen to akeh para nayaka punggawa ngaturake sembah kalawan Nata Ndorowati munggah Yai Prabu Punta ngaturake sembah kalawan pun Kakang tak tampa kanthi lega-legawaning atiku. Nanging yen Werkudara ngaturake sembah kalawan pun Kakang sing gedhe pangapuramu ora tak tampa Werkudara. Kena ngopo ora nampa sembahe karo Werkudara? Apa pancen aku darbe luput? Apa duwe kleru tumraping Kresna kakangku? Yen pancen aku darbe kleru aku duweni salah lawan Kresna kakangku, para gage tutura. Salahku nggo napa? Kleruku nggo nendi? Yen pancen aku kudu nampa pidana tak sandhange kanthi lega-legawaning atiku, ora bakal awel, ora bakal ngrundel atiku Kresna kakangku. Siadi ora kleru, Siadi ora salah. Ya gene ora nampa sembahe Werkudara. Sena, piye? Wong sak jagat iki wis padha ngerti kabeh, ora ana ing mbok sembah kejaba mung Sang Ruci Bathara. Ora ana ing mbok sembah kejaba mung Sang Dewa Ruci. Aja kok jamak lumayan titah semantah nadyan dewa wae ora wani nampa sembahing Werkudara. Lah kok dina iki kadingaren temen Siadi ngaturke sembah kalawan pun Kakang. Mengko yen pun Kakang nampa sembahing Werkudara gek ana apa-apa ingkang bakal ndak sandang. Mula sing gedhe pangapuramu tinimbang mengko uripku ora kepenak sarta ora jenak nggonku nglakoni urip merga nampa sembahing Werkudara. Sembahmu ora tak tampa ning gandeng tetepi darmaning wong tuwa kelawan kadang enom pangestuning Kresna tampanana Werkudara. Ora sudi kowe ora nampa karo sembahe Werkudara, tangeh pangestune wong tuwa dayanana uripe wong enom. Mula gandeng ora nampa sembahe Werkudara, ora sandadak menehi pangestu karo aku. Ora sudi nampani pangestune wong tuwa sing ora nampa sembahe taruna. Ya wis, yen ngono nadyan rada sesak pikirku, rada sesak rasaku. Gedene rasa rada tida-tida penggaling Nata Ndorowati. Sembahmu tak tampa. Ya muga-muga wae ora ana apa-apa.
Merga tida-tida ragu-ragu penggaling pun Kakang, sembahmu tak tampa. Pangestuku tampanana. Wenehna kono kapan-kapan tak jupuki. Pangestu kapan-kapan dijupuk. Pangestu ora bosok, pangestu ora mambu. Kowe nampa sembahe werku durung dadak mbok perceka. Wis rasa diteruske. Iki rumangsaku malah kaya bali dadi bocah cilik. Wis do gerang-gerang, wis do tuwa-tuwa. Rambute wis werna loro kok senengane padha padudon. Koko Prabu. Menika namung anggen kula tresna kaliyan kadang kula panenggak Werkudara. Iye. Ya wis sembahmu tak tampa kanthi ikhlas lahir batin pangestuku tampanana. Ikhlasno lahir batinmu. Ya tak tampa ndadekake jimat. Lah ming ngono kok dadak geger. Lho kakangku. Aku ngaturke sembahku katuro. Bule kakangku. Aku ngaturke sembahku katuro. Koko Prabu. Werkudara ngaturaken sembah kok mboten dipun paringi dawuh pancen tak jarak. Sebabipun menapa? Lho ngerti to? Pun Kakang wis ora dadi ratu, wis madhep Brahmana. Ana ing Cemara Sewu, jenenge Baladewa ki akeh banget Baladewa, Waning Pinta, Balarama, Kakrasana, Karsana kuwi jenengku kabeh. Kok bule disebut Sanggon-gon kuwi lho. Baladewa ki bule, ora usah disebut Sanggon-gon. Mbok yo nyebut Balarama, Baladewa, Curiganata apik, kok bule disebut Sanggon-gon. Koko Prabu kuwi sugeng ana ing alam padang wis duwe ciri gethek bule. Yo. Aja mbok sebut bule, kabeh wong wis ngerti nek bule kuwi ciri gedheke Koko Prabu. Asmane ra akeh to, Baladewa, Balarama, Waning Pinta, Curiganata. Lah kok bule kuwi tegese nglarani ati. Mula aja nganti nyebut bule, mbok yo nyebut liyane bule. Njaluk tulung balenono ping 1000 ngas. Baladewa, piye? Yen pancen kowe ora sagu dadi wong bule, aja nesu karo Werkudara. Ning nesu karo sing gawe urip. Kowe lali wong urip ki ming dagang tuna andum bathi. Yen bathi-bathine sapa sing didum, yen tuna sing dibakul apa. Galikan ora wong urip ki tanpa pawitan. Sak derma nglakoni diuripi karo sing gawe jagat. Mula wujud apa wae tampanen kanthi ikhlas. Nadyan kowe bungah susah bejo cilaka tampanen kanthi ikhlas. Wujudmu apa wae, kowe wujud wutuh, wujud cacat, kowe matur nuwun karo sing gawe urip, aja ngresula. Wis cukup. Malah mejang kaya pelita mulang kaya guru. Werkudara ya tak tampa. Pangestunipun Kakang ing Cemara Sewu tampanana. Ndak gegem dadekake jimat. Nadyan kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Koko Prabu. Janaka tak tampa pangestunipun Kakang tampanana. Koko Prabu, kula ngaturaken sembah Kakang Peremban. Ya, Janaka tak tampa. Pangestunipun Kakang tampanana. Kula pun dinggo jimat paripe. Koko Prabu sembah bekti kula kunjuk. Koko Prabu Ndarawati sembah bekti kula kunjuk. Yai Adipati sak kembaran Mandaraka pun Kakang tampa. Pangestunipun Kakang tampanana. Kakang Peremban kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Kakang Peremban Curiganata kula ngaturaken pangabekti kula kunjuk. Kula Sedewa tak tampa. Ora liwat pangestu ning wong atuamu Cemara Sewu tampanana. Kula pun dinggo jimat paripe nggih. Kula pun dinggo jimat paripe ndayan ning kasantosan. Koko Prabu. Saestu sewu-sewu kalempatanipun ingkang rayi tadah wadana. Dene dinten sak mangke kula wantun hamboyongi dhateng rawuh paduka Kanjeng Koko Prabu Ndarawati. Malah sak mangke bebasan kadidela mampang wanci peteng kepapak obor sastra. Dene rawuh paduka sesarengan kelawan Kakang Penemban Curiganata. Wonten sukaliraning penggalih. Keparenga paring pangandikan, paring pangaksama dhateng ingkang rayipun Kalimataya. Anggen kula wantun sumalena hamboyongi dhateng rawuh paduka Kanjeng Koko Prabu Ndarawati. Estripun malah kepasang yogya katujuh nginu dene sampun sawetawis ingkang Raka ing Ndarawati boten sowan dhateng negari Ngastina. Sapurnaning perang ageng Bratayuda tumunten ingkang Raka dandan-dandan tumraping negari Ndarawati. Malah ngantos supe kula tuwi dhateng kawijenganipun kadang-kadang kula para Pandhawa. Tumuli lumaraping nawalan dadosaken kagiat sotaning manahipun ing Raka Ndarawati. Sareng kula surasa isining tulis jebul boten pangling menika sinura dening Paduka Yai Prabu Kalimataya. Daya-daya kula gelak lampah kula prapteng wonten negari Ngastina ing pangajab namung badhe nyuwun dawuh timbalanipun Paduka Yai Prabu. Wonten menapa dene Paduka hamboyongi dhateng sowanipun ing Raka Ndarawati? Yai, kula nyuwun pangapunten. Estunipun babakan menika kula mboten badhe cawe-cawe namung gandheng nalika semanten kula badhe sowan dhateng negari Ndarawati. Tumunten kula nyuwun pikadang kula Yai Prabu Ndarawati sampun samapta ing gati sawiga ing diri nedya sowan dhateng negari Ngastina.
Mila ingkang ngraka tumunten nyuwun dipalilah kadang kula ing Ndrawati supados nderek sowan dhateng negari Astina. Ing mekaten sewu kalepatanipun ing ngraka tadah wadana parandene mangke menawi ingkang ngraka dipun keparengaken wuninga babaring lelampahan wonten madaning datur negari Astina mriki malah samangke kula nedya nganglungaken jangga niringaken Karna mastuti sabda Tama Paduka Yayi Prabu Darma Kusuma mboten dados sabab menapa malah sakmangke Koko Prabu malah kepasang yugya dene Paduka sampun kepareng tedhak wonten Praja Ngastina ing mekaten badhe saya lega legawaning manah dene atur kula sakmangke badhe tinampi dening Paduka Kanjeng Koko Prabu kekalih tumunten sakmangke kula aturi paring dawuh menapa mugi parang ambabarana ingkang sejati dhateng ngraka ing Ndrawati Koko Prabu wong timbalan ngemuti gandeng perang ageng Bratayuda sampun paripurna Pandhawa ngukup kemenangan nadyan kemenanganing Pandhawa menika kedah ancik-ancik dhateng kunarpanipun sederek ewa semanten jer mekaten men kedah-kedah linampan dening para Pandhawa anut dhateng kodrating Wang Mohanasa Koko Prabu negari Ngastina sampun wangsul dhateng panguwaosipun para Pandhawa nanging wiwit Bratayuda menika dereng linampan wungsal wangsul ingkang rayi sampun munjuk atur ngersa Paduka bilih Pandhawa anggenipun nglampahi Bratayuda menika mboten krana anggenipun kepengin ngrebat negari Ngastina tuwin Ngendraprasta sak jajanipun menika babar pisan mboten nindakaken dhateng darmaning kasatriyan ingkang sampun dinutus dening para Jawata kedah mangrurah satru murka inggih menika kadang-kadang kula sepuh para Kurawa mliginipun Kakang Duryudana ingkang sayekti kamurkanipun Kakang Astina menika mboten badhe ical menawi mboten sareng kaliyan ingkang sinandhangan lumereking wanci nadyan kedah kathah bebanten ingkang dawah wonten ing Kurusetra kalebet para putra Pandhawa bebasan telas tanpa sisa tumunten Pandhawa ngukup kemenangan sakmangke negari Astina sampun wangsul dhateng panguwaosipun para Pandhawa lan ingkang rayi sampun sinengkaken ngaluhur dados Nalindra wonten negari Ngastina jejuluk Prabu Kalimataya mugi andadosna ing kawuningan kula sampun sarembak kaliyan kadang kula ing Banjar Jungut tuwin Bana Keling inggih menika pun Dimas Werkudara menapa dene Arjuna miwadatan kantun kadang kula Adipati Mandaraka inggih menika pun Adipati Nekula Sedewa bilih rika lenggan mangke mboten dangu malih ingkang rayi nedya lereh keprabon kula nedya lengser saking Daturaya negari Ngastina mandhap saking dampar menika sampun golong giliking rembak para Pandhawa gangsal sampun sarujuk Koko Prabu menggah menika ing badhe kula rembak madyaning Daturaya negari Ngastina dinten sakmangke menika Koko Prabu nuwun sewu Yayi dene mekaten wiyos sing pangandika Paduka Yayi Prabu anggenipun sampun badhe lereh keprabon lengser saking dampar negari Ngastina Koko Prabu kasinggihan mekaten kula nuwun sewu menapa dipun parengaken ingkang rangka ing Ndrawati nyadong timbalanipun Paduka Yayi Prabu menggah sababipun menapa dene nembe sawetawis Paduka menika lenggah dampar negari Ngastina ingkang rinebat kanthi muncrating maros oncating nyawa malah samangke tumunten Paduka badhe lereh keprabon menapa Paduka mboten mesakaken dhateng sangganing para putra ing sami gugur madyaning pabaratan mbelani dhateng Pandhawa supados sakmangke negari Ngastina lan Ngendraprasta menika wangsul dhateng panguwaosipun para Pandhawa kula nuwun sewu sepisan malih kula munjuk atur mboten Ngastina tuwin Ngendraprasta ingkang dados jalaran kula kedah nyabrang perang ageng Bratayuda Jaya Binangun nadyan sakmangke kula sampun pinanggih kalian kemenangan tuwin sedaya para kadang Kurawa Guses tilas tanpa sisa madyaning peperangan ageng parandene menika Koko Prabu pangraos kula mboten jenak kula mboten kepenak tuwin manah kula mboten jenjem anggen kula lenggah dampar kepraboning Ngastina krana pangraos kula anggen kula mukti menika ancik-ancik dhateng kunarpanipun pepunden Koko Prabu Yayi Nalindra menika ingkang sampun sinampiran pakaryan nyepeng kendho kencenging pernatan amis bajinging negari menika wonten pundhaking Nalindra tuwin ratu menika nuwun sewu dipun
paringi kewajiban inggih menika momong tuwin mangku sagung para kawula dasih negari Ngastina. Monggo ewoning para kawula negari Ngastina menika sami ngajab tuwin sami angen-angen benjang menapa Ngastina menika linenggandening Paduka Kyai Prabu Darmaji. Monggo samangke sampun kelampahan nanging sabab menapa nembe sawetawis kemawon Paduka sampun badhe lerek ke Prabon. Kula nuwun sewu. Menawi kula dipun bujung dhateng pangandika Paduka ing kados mekaten tumuli sakmangke kula mboten saged matur. Namung tumrap ingkang rayi ngamarta kula sampun gadahi pemanggih bilih kula kedah sampun paripurna anggenipun dados Nalindra wonten negari Ngastina. Nalindra menika awrat kedah saged hamongku tuwin hamomong dhateng sagung para kawula dasih negari Ngastina. Monggo Puntadewa menika sampun keladuk yuswa, sampun kendho raganipun, sampun kendho otot bebayunipun. Tuwin tumangkaring budi sampun boten kados duk nalika ingkang sampun kepengker. Mila kula ajrih menawi tumpang suh anggen kula ngasta bawat peperintah negari Ngastina, tumunten sakmangke negari menika badhe kula aturaken dhateng turasipun para Pandhawa syukur bage kadang kula sekawan cacahipun menika wonten ingkang purun gumanti keprabon ing negari Ngastina. Kok Prabu? Nggih. Kyai Prabu Kalimataya badhe ler keprabon saking negari Ngastina. Lho, nek pancen niate pancen kaya ngono kuwi wis apik. Nek niate kaya ngono kuwi wis becik, Yai. Wong iki kudu ngrumangsani. Lamun Kyai Prabu Darmakusuma wis ngrumangsani yen to ragane wis sarwa kendho, tumangkaring budi ya wis saya suda, kuwi tegese ngrumangsani marang kahanane panjenengane. Wong ngasta bahwa pemerintah negara kuwi ora enteng, ora gampang. Pancen bener, kudu iso mangku marang para kawula, iso ngomong marang para kawula, iso nuruti karo kareping para kawula. Mongko wong saya tuwa kuwi pikire saya kendho, otote saya suda, kasantosane ya suda. Mula yen wis ngrumangsani suda nggone ulah pikir sarta suda kasantosane lahir batin, luwih becik mudhun kuwi apik, mbangane didhunke karo kawula. Mekaten kok Prabu. Iya. Lah lajeng kula nuwun sewu. Menawi Kyai Prabu Kalimataya menika tumunten lerek keprabon miturut Koko Prabu sinten ingkang badhe gumanti keprabon negari Ngastina? Lho, kadange ra akeh to. Ora Kudara, Janaka, Nekula Sedewa kuwi ya isa lan duwe hak kewajiban tumrap negara Ngastina. Mula yen to Kyai Prabu Kalimataya kuwi wis niat bakal lengser keprabon, ora usah dadak bingung. Tarinen adi-adimu papat cacahe. Sapa ingkang gelem lan gumanti keprabone Kyai Prabu Kalimataya? Kyai Prabu Kalimataya kadangmu sepuh wis arep lengser keprabon. Apa Dimas duwe krentek bakal gumanti keprabon? Ora. Lho, ora iki dasarmu apa Werkudara? Apa ora kepengin dadi ratu? Yen aku sing dadi ratu kahanan negara Ngastina rusak. Rusake perkara nggon apa? Kowe ngerti. Werkudara kuwi dihukum dhewe. Werkudara kuwi ora manut pranatan hukum negara. Ning hukumku dhewe. Sapa sing nandhang keluputan? Yen pancen hutang nyawa saure kudu nyawa, hutang loro saure kudu nyawa. Kuwi hukume Werkudara. Yen nganti aku dadi ratu, kawulaku entek yen pancen mengko do hutang nyawa karo siji lan sijine do takne hukum pati. Sing angka loro, Werkudara ki rumangsane ora duwe tata krama, ora duwe unggah-ungguh, ora duwe subasita. Apa ya wangun ing atase ratu ora duwe tata krama, ora duwe subasita, ora duwe unggah-ungguh. Monggo ratu inggon patuladan, ratu kena kesinudarsana dening kawulane. Ratune wae ora tata krama, ndaiba kaya ngapa cak-cakaning para kawula. Lah nek ngono kuwi bener tegese Werkudara pancen ora pantes dadi Nalindra. Mergo Werkudara kuwi ora duwe tata krama, ora ngerti unggah-ungguh, ora duwe subasita. Tur hukume Werkudara kuwi hukum tumrap Werkudara dhewe. Menawi Werkudara mboten purun, Arjuna dos pundi? Kose. Nek Janaka aku sing ora mathuk. Liripun kados pundi dari Paduka paring dawuh mekaten? Gusti Janaka kuwi pancen lananging jagat lancuring bawana. Janaka kuwi sapa sing ora ngerti lawan adhiku lanang. Dasare duwe kasekten kalintang jayaning perang, sekti digdaya. Pilih tanding boboting yuda. Ning Janaka kuwi eneng eleke Tukmis. Tukmis dos pundi? Lho kowe ora kelingan apa piye? Adimu Sembadra ki dimaru pira wae? Mula Janaka nek dadi ratu aku ora cocok, aku ora gathuk. Nek nganti Janaka dadi ratu bojone akeh, mongko anake pirang-pirang. Ngastina iki ora dadi negara, ning dadi TK. TK menika menapa?
Werkudara TK ki apa? Wah, ora ngerti tegese kok dadak ngunekke. Kuwi lho bocah cilik-cilik nggon pasinaon. Oh, mekaten. Aku ora seneng nek negara Ngastina terus ana papan tulis. Ilang tabeting negara. Aku ora cocok mula nek Janaka sing dadi ratu, aku ora cocok. Siji, Janaka ki tukmis, loro Janaka ki wong ora tau betah mapan oleh negara. Kowe ngerti watake Janaka? Rong sasi ning omah, 16 taun lunga. Mula Janaka kuwi arang-arang ketemu karo dulur-dulure. Mula nek Janaka sing dadi ratu, Ngastina rusak. Aku ora cocok nek Janaka dadi ratu, aku demo. Oh inggih. Menawi Nekula Sedewa, ya Nekula Sedewa kuwi wis dadi Narendrana ing Mandaraka, wis dadi stata wis nampa triman. Ya kuwi warisaning Kanjeng Paman Prabu Salya. Lajeng saenipun sakmenika kados pundi? Koko Prabu Ndarawati. Gandeng Paduka menika kula pitados titising Sang Hyang Bathara Wisnu. Paduka menika wujuding Nalindra ing nganyalira Bathara. Dinten sakmangke kula aturi paring dawuh Koko Prabu menggah sinten ingkang pantes tuwintrep gumanti keprabonipun ingkang rayipun Kalimataya. Prabu, kula nuwun sewu kula badhe matur. Ya, matur. Nangka semanten kula tau tate nampi sabdanipun Sang Hyang Pikulu Narada. Saderengipun Bratayuda menika lumampah. Tuwin kula sampun nyepeng buku Citapsara. Werda Citapsara menika lumampahing perang ageng Bratayuda. Estunipun kula sampun mangertosi badhe kados pundi lumampahing perang ageng lan kados pundi mangke wusananipun Bratayuda. Tumuntun Sang Hyang Kaneka Putra paring dawuh kalawan ingkang Raka Indrawati bilih ingkang sah tuwin ingkang pantes nyambet sejarah negari Ngastina boten sanes kejawi namung nggih menika turasipun para Pandhawa ingkang ibu saking Wirata tumuntun bapa saking Pandhawa. Ibu saka Wirata, bapakne saka Pandhawa. Koko Prabu kasinggan mekaten. Kuwi sapa kuwi? Mbokne saka Wirata, bapakne turuning Pandhawa kuwi sapa? Koko Prabu namung wonten setunggal. Inggih menika mboten sami kejawi namung atmajanipun Sawarga putra Paduka. Kakang Prembani inggih menika pun Sawarga Abimanyu. Lho, anake Abimanyu. Inggih. Sapa? Inggih menika pun Parikesit. Parikesit menika ingkang pantes gumanti keprabon negari Ngastina ingkang badhe nurunaken turasipun para Pandhawa. Gusti Kresna. Parikesit kuwi umure lagi 14 taun. Monggo wong nyekel pemerintahan negara kuwi ora enteng. Ya bener Parikesit kuwi turasing Abimanyu. Kejawa Parikesit kuwi wis pinilih bakal nyambung sejarahing para Pandhawa. Miturut pun Kakang nggone Siadi durung munjuk atur saengge Prabu Kalimataya. Merga Abimanyu kedunungan wahyu ning ratu. Tumuli Abimanyu durung sisa dadi ratu wis gugur madyaning Bratayuda. Wahyu ratu tumurun ning Parikesit. Ra ngono to kuwi. Kasinggihan mekaten. Lah banjur apa bisa Parikesit ngasta bawah pemerintahan negara Ngastina? Koko Prabu. Nuwun pangapunten. Sabdanipun Hyang Kaneka Putra menika mangke dereng kula terasaken. Urung rampung. Inggih dereng. Paduka kemutan duk nalika kula lan paduka Kanjeng Koko Prabu Arjuna menapa dene Sembadra nggayuh wahyu purba sejati. Ingkang nampi wahyu patih menika ingkang rayi Ndarawati. Tegesipun menawi Parikesit ingkang jumenenata wonten negari Ngastina, patihipun kedah saking turasipun Ndarawati inggih menika anakipun Samba. Oh iya, terus Parikesit jumenenata wonten negari Ngastina menika tasih yuswa 18 taun. Mila kedah wonten pinisepuh ingkang mangku dhateng Parikesit nuntun Parikesit ngasta bawah pemerintahan negari Ngastina. Kudu ana wong tuwa sing mangku kelawan Parikesit. Tegese kudu ana kami tuwa sing nuduhke marang Parikesit. Kuwi sapa kuwi? Kuwi kira-kira sapa? Wong tuwa sing kudu mangku kelawan Parikesit. Miturut sabdaning dewa mboten saged kejawi namung Kakang Premban Curiganata. Gusti Kresna, wonten dawuh, aku ki wis tuwek lho. Lho lha inggih sabdanipun dewa rak kami tuwa tegesipun piyantun ingkang sampun sepuh. Lho lha iya mbok yo aku tak leren to Kresna. Aku wis momong para Sata Kurawa. Aku nganti Purang Bratayuda Jaya binangun, aku mbok singetake. Aku ora weruh Bratayuda. Lah kok saiki niatku ki mengarep leyeh-leyeh lungguhan nyawang karo sing enom-enom. Kok malah kowe gawe-gawe perkara Baladewa Curiganata kon mangku Parikesit dadi ratu Ngastina iki. Lek urip arep pirang taun meneh. Sepisan Koko Prabu menika sampun boten remen dipun paringi wujud bule. Angka kalih panjenengan menika
sajaipun boten remen dipun paringi yuswa panjang. Menika tegesipun titah ingkang boten pitados dhateng panguwaosipun dewa. Wong sing ora percaya marang panguwasaning dat kamurwing dat menika nuwun sewu nadyan tumindak sae sedina ping 10 menika boten saged dipun ukur kabagyan menapa ingkang tinampi nanging tetep badhe nampi dosa. Dosane wong sing ora ngakoni marang gedene sing gawe urip diintiping neraka jahanam ora bakal iso entuk pangapura. Pirang-pirang puluh ewu taun manjing neraka. Kowe iki ngopo to Werkudara kuwi? Mau kok sajake kaya ora cocok karo aku. Wah, perkara ora cocok. Sing jeneng wong lara wae budidaya golek waras. Wong sing nandhang lara wae budidaya golek tamba. Kena apa kowe diwenehi kewajiban karo sing gawe urip, diwenehi umur dawa, kowe gresula. Kowe malah kepengin selak mati, selak kepengin kowe leren nggone netepi kewajiban. Elingo wong urip ning alam padang kuwi telung perkara. Lair netepi kewajiban, pungkasane mati. Yen kewajibane rung rampung aja kepengin mudhar, mengko ndak sasar susur. Dalanmu ancung ning kasuwargan. Lakonono dhisik kewajibanmu Baladewa kakangku. Yo. Ya wis, terus piye? Wah, ora terus piye-piye ning lakonono. Ora mbok ngerti aku mau rasah tekan kene iki malah penak to aku. Wong ming tekan kene kok entuk kewajiban sing werna-werna. Kok ora Bu? Nggih. Menawi paduka menika nyelaki dhateng kewajiban, menika mboten sae. Samangke namung kantun purun apa mboten? Mangku dhateng pun parikesit. Aku inggih. Yo. Iya kados pundi? Yo gelem. Gelem ning aku duwe syarat. Syaratipun menapa? Aku tak matur kalawan Yai Prabu Ndrawati. Apa ing dadi pangandika Yai Prabu tak tampa kanthi lega-legawaning ati. Aku sago mangku karo parikesit. Syaratipun menapa ning aku njaluk Ngastina kudu tentrem, Ngastina kudu ayem. Sabab iki isih akeh trubusaning satru telik Mangindra Jala ingkang maraja saka sela-selaning Garu. Luwih-luwih turasing Kurawa ingkang ora nrimake wong tuane padha tekaning pati. Mbuh anak, mbuh putu Kurawa. Aku njaluk supaya tetep rukun manunggalane negara Ngastina. Werkudara. Nggih. Aku sago mangku putumu parikesit. Ning kabeh sing tak aturke Yai Prabu Ndrawati iki Werkudara kudu iso sago ngleksanani. Yo, aku sago ngleksanani. Yen ketemu karo turasing Kurawa, mbuh putu, mbuh anak, rangkulen dadekno siji eneng negara Ngastina. Aja mbok kaningaya, aja mbok pidana. Yo. Nang yen pancen wis pegah napa warah nampik pitutur becik, sakaremu nggonmu maring murbarane Narvasesa. Lho iya, ngestaken dawuh. Wis sago? Yo, sago. Dimas aja nganti mlenjani kelawan dawuhing Kakang Premban Curiganata. Yayi ndak keparengake nglumpukake sanggaring para wayah Pandhawa. Dawana supaya ngreksa negara Ngastina lan dawana yen to parikesit wis kinuding bakal lenggah dampar keprabon gumanti kelawan panjenenganipun Kakang. Bareng kakangku ngestake dawuh. Yen to pancen mengkono aku njaluk pamit metu njaba nglumpuke putu-putumu kabeh. Aja nganti ana dom sumuruping banyu. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik ya, Yayi. Nggih. Amung samangke Prilangana gandeng sampun tinetepaken wayah kula pun parikesit. Anggenipun badhe jumeneng keprabon ing negari Ngastina. Prilangana kula nyuwun pamit. Koko Prabu badhe tedhak dhateng pundi? Sowan dhateng Pertapan Saptawarga. Sowan Kanjeng Eyang Durgandana inggih Kanjeng Eyang Masawati. Anggenipun kula wentah parikesit mapan wonten ing Pertapan Saptawarga. Koko Prabu kula sumanggaaken kepareng nganti dhateng Kadang Paduka ing Bono Keling. Kadang kula pun Nyai Arjuna. Dimas Panengah wonten timbalan ing dawuh. Derekna tindak ing Koko Prabu Ndrawati. Nggih ngestaken dawuh Koko Prabu. Babar pisan kula nyuwun pamit. Yai Prabu Kalimataya. Ing ngroko ing Cemara Sewu, Prilangana medal Jawi. Kapang raos sing manah kula kepengin nyumurupi dhateng kawontenanipun inggih menika wayah kula, wayah Pandhawa ingkang sami mlembak wonten negari Ngastina. Kakang Premban kula sumanggaaken Yai Adipati sak kembaran wonten timbalan, wonten timbalan Koko Prabu. Budana kang padha seba jeneng ingsun kundur ngedaton. Kula nyuwun pamit madal paselan. Kula nyuwun pamit madal paselan. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Yai Adipati, nak kula Sadewa kaya ora ana dawuh maneh. Purna gati ning pananggilan. Sanata kundur ngedaton jog saking gambaran kencana ki nampit gambaran gading. Kadiraken sanggaring Kulumban Cedi manggung ketanggung Joko Maloro ingkang sami ngambil upacaraning keprabon. Kawis dengan saking mandura tindaknya Sri Naranata
katinon saking Mandrawa kaya gumebyar busananing Sri Narata wau. Lah dalah jagat dewa Badra Tunggara. Werkudara. Baladewa kakangku apa? Nganti persasat kaya urip duk nalika sadurunge perang gedhe Bratayuda. Bareng putu-putumu padha mlumpuk, lah kok iki kaya aku ngadhep Gatotkaca Antarja komplit. Iki putumu kabeh. Wah, iya pancen mengkono, iki pancen putuku kabeh. Wah, bejo kemayangan dene Siadi kelangan anak, nanging putu-putumu metu tanpa beda kaya dene anak-anakmu. Masuryane dedeg piadeke kabeh jebles karo gerangane. Wah, iya. Dewa kuwi adil, Gusti kuwi adil marang titahe. Wah, ingkang putra pun Jayasanga kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Ya, Jayasanga tak tampa. Ora liwat pangestuning awakmu ing Cemara Sewu Tambanana, kula pun dinggo jimat paripin karo ing kasan-kusan. Eyang nadyan kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Eyang Wisamuka tak tampa. Ora liwat pangestuning Eyangmu Tambanana, lho sangat anggen kawula dadosaken jimat paripin. Kanjeng Eyang ingkang wayah pun Sasi Kirana kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Sasi Kirana Danurwenda tak tampa. Ora liwat pangestuku Tambanana kula pun dinggo jimat paripin. Koko Prabu nadyan ingkang raipun Setyaki ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Setyaki tak tampa pangestuku Tambanana kula pun dinggo jimat paripin dayaning kasantosan. Mbah aku ngaturke bekti katur ya Mbah. Werkudara, apa? Iki sapa iki? Wah, iki anak Antasena. Lho, anak Antasena? Ya. Sapa jenenge? Jenenge Jayasena. Jayasena? Ya. Kok ora basa kaya bapakne? Wah, mbuh. Turunan wong edan. Wah, aku dhewe isin duwe anak Antasena wis diwirang-wirangke, duwe putu Jayasena ya diwirang-wirangke. Aja ngono, Mbah. Simbah kudune iso nampa karo anake Bapa Antasena. Aku wis trima dadi anake Bapa Antasena, aku ora iso ndodhok, ora iso basa kaya bapak. Bapak turun sapa? Bapak kuwi nurunke Simbah. Dadi perkara aku ora iso ndodhok, ora iso basa ngene iki aja ngluputke karo putumu. Ngluputke sapa? Ngluputke sing tuwa. Sing tuwa sapa? Sing tuwa Simbah. Kena ngapa sampean biyen ora ndodhok, ora iso basa? Nek sampean biyen iso ndodhok, iso basa, putune ora kaya ngene iki. Gosek. Sasi Kirana Danurwenda kae putuku kaya ora iso. Aku ora iso ndodhok, ora iso basa, ning nyatane kae duwe tata krama. Kok justru kuwi tok curigai. Kuwi malah kowe tuwa tandha pitakon. Apa Kakang Garukaca kuwi biyen anakmu tenan? Apa Kakang Antarja kuwi biyen anak utawa Bapak Garukaca, Bapak Antarja kuwi biyen anakmu tenan? Kuwi mas justru tok curigae. Nek sik anakmu tenan ki Bapak Antasena. Mergo banyu ki miline medhun. Ora ana banyu milih munggah, pancuran kae munggah dhewe medhun meneh. Anak putu kuwi tiru karo mbahne. Nek nganti anak putu kok ora tiru karo mbahne iki, nuwun sewu kuwi tes DNA, ora caturan. Oh bener ngono kok, bener yo men. Wah, aja mbok gagas tembunge iki padha karo bapakne. Wah, mbahne akon tuku rokok susuke ora tau bali. Jebles karo Antasena biyen gaweane ya ngono. Nek sithik dibalekke, nek akeh bisu wae cangkeme. Jayasanga wonten timbalan, Wisamuka wonten timbalan Yang. Sasi Kirana wonten timbalan. Danurwenda wonten timbalan ing dawuh Kanjeng Yang. Kowe kabeh tak lumpukke iki sayekti bakal nampa dawuh pengendikaku. Ingkang dadi lantaran dawuh pengendikane Yayi Prabu Darmakusuma ya Yayi Prabu Kalimataya ya Yangmu ing Ngastina. Ngerti yo? Yen to dina iki Yangmu Ngastina bakal lereh keprabon. Lereh lengser saka dampar kencana negara Ngastina. Sababipun menapa Kanjeng ora butuh murid badhe lereh keprabon. Lajeng sinten ing badhe gumanti keprabon bab perkara nggone Eyangmu Darmakusuma lereh keprabon sayekti wis rumangsa tuwa sarta wis rumangsa sepuh. Mula banjur ana rembugan ana ing jroning pasewakan negara Ngastina. Pepuntaning rembug ingkang piniji gumanti kepraboning Kyai Prabu Kalimataya tanarila kejabamu ya kuwi dulurmu si Parikesit. Aja nganti tuwa tandha pitakon ing atase Parikesit kuwi bayi wingi sore. Bebasan isih enom kok bakal tinadang dadi nalendra. Ngerti yo?
ingkang kedunungan wahyu ning ratu kuwi anak Abimanyu ya si Parikesit. Mula kowe kabeh kudu iso nampa. Kowe kabeh kudu iso ngerti kahanan iki lan ngerti lelakon iki. Aja nganti ana ing mesgul atine. Dri ngestaken dawuh paduka Kanjeng Hyang. Ya Mbah, nek aku mingkari ngestokke dawuh. Mergane aku rumangsani aku ki turun kaya Eyang Jodipati yang Banjarjungut. Aku ora iso basa, ora iso ndodhok, aku moh nek kon dadi ratu. Ning aku ora bakal gelo atiku, aku ora bakal loro atiku. Aku nyengkuyung adiku Parikesit nggone dadi ratu ning negara Ngastina. Yen perlu aku saguh ndadaki entana ingkang ora pramanyarujuki lawan lenggaing adiku si Parikesit. Nanging ana panyuwun saka yangmu ing Cemara Sewu. Ih, kepareng paduka Kanjeng. Aja mbok anggep yen to kuwi mungsuh, nanging rangkulan kuwi dadi sedulur. Yen perlu dijak manunggal ana negara Ngastina. Aku pengen turasing Pandhawa lan Kurawa padha rukun ana negara Ngastina. Ih, ngestaken dawuh. Ya Mbah, ngestoke dawuh. Nek ana turasing Kurawa sing kira-kira arep merengkang pernatan Ngastina, wajib dirangkul, dikandhani supaya manunggal ana negara Ngastina. Yo, pancen kuwi pengajapku Jayasena ngestoke dawuh. Nek kira-kira wis wegah dikandhani utawa tetep kepengin memungsuhan karo turasing para Pandhawa, para Bawasesa tak pasrahke marang kowe Jayasena. Wah, nek ngono rak cetha temandang. Aku isin nek kowe guneman akeh-akeh. Ya aja ngono, Mbah. Aku kira ya mletik to pikirku. Aku iso matur Kanjeng Hyang Cemara Sewu werna-werna ngene iki rak ning bener to aturku, bener. Wis meneng. Ya wis. Mula kang songo kuwi aja dikangelan. Krit lampit brungkat kimpul gajah gelar. Kabeh para wadyabala aja dikendhoni nggone dandanane kepakara kenceng ngono. Nggih saken dawuh. Jayasena wonten diweling dawuh. Budhana para wayah Pandhawa ngrondani negara ing Ngastina. Nggih saken dawuh paduka Kanjeng. Oh, Pramban. Yen pawit madal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Jroning masewakan negara ing Ngastina nalika semana putumu Parikesit ingkang piniji bakal gumanti kepraboning Nyai Prabu Kalimataya. Ayi. Ora kok pun Kakang golek-golekke kamukten kelawan putumu babar pisan ora. Aja mbok aranipun Kakang kuwi ngupayake kamuktening putumu si Parikesit. Nanging kapan pancen mengkono dawuhing Sang Hyang Kanika putra duk nalika semana. Koko Prabu. Estining manah malah nggadahi raos kuwatos. Lho, kuwatir sebabe krana Parikesit menika kula nuwun pangapunten tasih mudha tumaruna. Kula inggih badhe kasembadan angembat dhateng abot entenging pakaryan minangka dados nalindra ing Ngastina. Ana ingkang mangku lan ana ingkang mengku ya kuwi Kakang Pramban Curiganata. Ora usah dadak warsa. Tumpangsa pamikirmu Arjuna. Digelak lakune prapta ning Saptawarga. Mboyong putumu si Parikesit lan ibune Kanjeng Hyang Utari apa dene Kanjeng Hyang Matsapati nglenggah ning Saptawarga. Sawawika kok Prabu kula dherekaken Janaka bareng kalamun Kakang. Monggo kula dherekaken gat wasisaning Bathara wayah Bathara jagat. Tokop wonten dawuh sinuwun. Bilung wonten dawuh sinuwun. Nuwun sewu. Kula niku dipun timbali nyaket kok malah kaget. Kagetmu nggo napa? Kula nyumurupi Gusti kula Prabu Sawarga sampun nyawisaken pinten-pinten pedhi glondhong pengareng-areng peni-peni raja peni guru bakal guru dadi. Niku sampeyan ajeng tedhak dhateng pundi terus wigatosipun menapa kok mbeta Raja Brana semanten kathahipun. Miturut dongeng wis tak tampa nalika kowe crita dina Sukra Kasih ngepungkur. Nggih. Kowe tak timbali ana ing kraton negara Indradu Trisna. Tak jak rembugan perkara nalika sedane Kanjeng Rama. Nganti kowe crita tirik-tirik Purwa Madyawusana wis tak midhangetake kanthi tetela. Nggih. Bareng tak timbang, tak gelar, tak gulung. Tinemune pancen peperangan Gojali Suta duk nalika semana. Pancen kudu dumadi. Terus gunane apa aku gedhekke rasa memungsuhan kelawan pepundhenku Pandhawa? Gunane apa aku gedhekke rasa memungsuhan kelawan Kanjeng Hyang Indrawati? Jenyatane kuwi pepundhenku. Nggih. Pawarta ing mbreta bakul sinambi wala, kabar sumebar ngebaki jagat yen to Ngastina bakal ana pawiwahan nalindra anyar. Lengsering Sang Prabu Kalimataya. Bakal ana gumanti ingkang Prabu negara Ngastina. Wontene kabar ingkang tak tampa ingkang gumanti kepraboning Sang Prabu Kalimataya
ya kuwi kadangku Yayi Parikesit. Mula wektu dina iki wis tak cepake peni-peni raja peni glondhong pengareng paring wigati bakal tak caosake marang Yayi Prabu Parikesit tandha sumitraning Nalindra ing Trajutrisna kelawan Nalindra ing Ngastina. Aku nyengkuyung, aku ndombani kelawan lenggahing Yayi Prabu Parikesit ana negara Ngastina. Piye lho? Ngucap syukur dene Gustimu Prabu Sawarka saiki wis eling Purwaduk Sinaga. Awak dhewe dadi abdi ya wis sukses. Heeh. Tegese wis iso kandhan-kandhan nuturi karo Sinuwun Prabu Sawarka. Kuwi apik, Gok. Tegese nggonmu crita karo Sang Prabu Sawarka kuwi ora tok wolak-walikake pancen kenyataane dumadining perang nalika semana dadi sedaning Sinuwun Prabu Setija Boma Narakasura kuwi ya pancen kaya sing tok kandhake kuwi. Lah iya. Nek miturut kowe ya disengkuyung. Sapa ngerti awake dhewe iso gabung karo para Pandhawa, sapa ngerti awake dhewe iso diangkat dadi abdine negara Ngastina ora dadi abdine Ratu Sabrang terus. Sekali-sekali dadi abdine wong apik, dadi abdine wong becik. lah iya. Arep bayari sithik, ning nek dadi abdine wong apik, dadi abdine wong becik kuwi kepenak. Arep bayari akeh, nek dadi abdine wong angkara, wis pira raja sing mati ditutke awake dhewe gonta-ganti juragan ora tau kepeneran. Lah iya, ya bener ngono kuwi. Nek miturut kula menika sae Gusti, malah menika mangke ngraketaken pasderekan antawisipun Trajutrisna kaliyan Ndorowati kaliyan negari Ngastina. Kula nyengkuyung, kula ndombani kersanipun Gusti kula Prabu Sawarka. Mula kang sangka kuwi dina samengko wis tak tetepake dina iki nggonku bakal budal marang negara Ngastina ingkang wigati mung bakal kepengin nyawiji karo pepunden Pandhawa supaya aja nganti ana panyokra bawa sing ala tumraping Sawarka Kanjeng Hyang Prabu Ndorowati. Aku bakal ngaut pepadane, bakal nyembah ngersani Kanjeng Hyang Ndorowati tandha bektine putune karo Kanjeng Hyang Egok niku dereng ngantos paripurna Mbalwacana. Kasaru praptaning Raden Kertiwindu, Raden Danyang Swela tuwin Raden Dursabala. Sinuwun. Sampun kejoting penggalih kula ingkang sowan. Lho, iki sapa iki? Urung tau ketemu karo jeneng para ingkang sowan. Lagi iki sak pejagung teka kowe munggah ana ing dhatri negara Trajutrisna tanpa tinimbalan dening Sang Prabu Sawarka. Dipun tepangaken kula menika kawula negaring Trajutrisna mriki kemawon. Wonten ingkang sudi mestani dhateng kula pun Kertiwindu. Kertiwindu. Inggih, mekaten. Ing ana mburimu menika anak kula pun Danyang Swela. Wonten ingkang wonten piyambak menika wayah kula pun Dursabala. Ana wigati apa sowan tanpa tinimbalan? Nyuwun mapunten. Kula namung badhe nyuwun priksa Gusti kula Prabu Sawarka menika kula nyuwun mapunten benten kan adat ingkang sampun. Kula tingali saking pagelaran Jawi teka paduka nyawisaken peni-peni raja peni guru bakal guru dadi pinten-pinten pethi cacahipun. Kula nuwun sewu menika badhe tindak dhateng pundi? Ing atase kowe ming drajating kawula negara Trajutrisna. Lah kok dadak kowe takon perkaraning Nalindra ing Trajutrisna. Iki dudu perkaramu, ning iki perkaraning Prabu Sawarka. Nyuwun pangapunten. Kula sampun sarujuk kaliyan anak kula Danyang Swela putu kula Dursabala. Menawi paduka badhe tedhak dhateng negari pundi, kula ingkang sagah mbetakaken pethi-pethi ingkang isinipun Raja Brana menika. Kinarya tandha bektinipun ing abdipun Kertiwindu dhateng paduka Sinuwun Prabu Sawarka. Oh ngono. Inggih. Dadi yen pancen aku ngerti bakal tedhak menyang di Prabu Sawarka, kowe sago gawake pethi-pethi iki. Kasinggihan mekaten Sinuwun, yen to sejatine aku bakal tedhak marang Praja Ngastina. Ngastina kuwi dudu nggone sapa-sapa, ning kuwi nggone leluhurku. Para Pandhawa luwih-luwih para Pandhawa ki caket karo Nalindra ing Ndorowati ya eyangku dhewe. Mula apa yen to aku sambung mewitran karo para pepundenku negara Ngastina. Malah dina iki Ngastina bakal ana jumenengan ya kuwi adhiku si Parikesit. Mula kang saka kuwi aku nedya ngraketake pasduran kelawan para pepundenku Ngastina. Sarana aku ngaturake peni-peni raja peni guru bakal guru dadi. Pemanggihipun Sang Prabu Sawarka ngaten menika kula nuwun sewu menapa sampun leres. Lho Gusti, kowe aja ngawu gawar-gawur. Kowe meng kawula kok wani ngluputke marang Sawarka. Nyuwun pangapunten. Namung badhe ngleresaken lampahan ingkang estunipun dipun damel-damel, digawe-gawe piye? Kula nyuwun pangapunten Sinuwun.
menawi paduka menika badhe manunggalkan para Pandhawa langkung-langkung menawi paduka sinuwun menika badhe manunggal kaliyan ingkang Eyang Indrawati Prabu Kresna kula nuwun pamunten sami kemawon paduka menika masrahaken dhateng pejah gesang paduka piyambak lha piye menawa paduka mboten kemutan paduka menika putranipun sinten panjenengan menika putranipun Prabu Setija Boma Narakasura mongko nyatanipun dok nalika semanten Prabu Setija Boma Narakasura menika seda manjing peperangan ageng ing winastan Gojali Suta pejah wonten ing pabaratan gugur wonten ing Rana Madyalaga krana anggenipun sanget tresnanipun kaliyan garwanipun inggih menika Dewi Haknyanawati mongko garwanipun Prabu Setija Dewi Haknyanawati menika dipun gebang kadangipun piyambak inggih menika Raden Samba inggih Raden Wisnubrata Raden Samba menika sinten? Menika ingkang paman, menika putranipun Prabu Kresna. Menika kadangipun taruna Prabu Setija Boma Narakasura. Menapa boten picak mripatipun ing atasipun mbakyunipun piyambak dipun gebang. Sasampunipun kadenangan kaliyan ingkang Rama, jaba nyatanipun ingkang Eyang Nalendra Indrawati menika boten kok ngrencangi utawi beneraken barang ingkang sampun leres. Nanging sing bener digawe luput, sing luput digawe bener. Mboten ngrencangi ingkang putra Prabu Setija nanging malah ndombani dhateng atmajanipun inggih menika Raden Samba. Nuwun pamunten. Menapa ngaten menika sampun dados tiyang sepuh. Wekasan murka ingkang Rama tumunten paripaksa wantun kaliyan ingkang Eyang inggih menika Prabu Kresna. Dados jalaran sedanipun ingkang Rama mongko dipun pejahi dening ingkang Eyang piyambak. Gusti, kowe aja ngawur. Ngertimu saka ngendi? Kowe aja gawe urip-urip ati ning sawarga. Sejatine aku wis ngerti kabeh lelakon ingkang dumadya ning Pranggedhe Gojali Suta. Aku wis weruh kanane Kanjeng Rama pancen nampa kahanane yen to garwane digebang dening adine lanang ya kuwi Paman Samba. Paman Samba bakal dirabekake dening Kanjeng Rama. Turta miturut ature Togog Gojali Suta kuwi kodrating jagat. Tegese kuwi peperangan ingkang wis pinesti dening panguwasaning dewa. Kuwi kudu kelakon. Diselak ana tanpa guna. Nadan diduwa kaya ngapa Gojali Suta tetep kelakon lan wis kudu pinesti kodrating dewa. Kanjeng Rama kudu seda ning perang Gojali Suta. Sarana Kanjeng Rama seda ning perang Gojali Suta mau sing nyedani pancen Kanjeng Eyang Prabu Sri Bathara Kresna. Ning Kanjeng Eyang narbuka swarga tumraping Kanjeng Rama. Dikowe aja molak-malikke kahanan, kowe aja molak-malikke crita. Menika ingkang matur sinten? Ingkang matur kados mekaten menika sinten? Kula nuwun sewu, Togog menika mung batur. Batur ki ngertine apa? Batur menika pakaryanipun namung wonten wingking. Lah kok iso crita dakik-dakik? Yen Gojali Suta menika sampun dipun kodrataken dening panguwasaning dewa menika. Wah, menika ngawur gawar ngawur. Ingkang saestu menika inggih kamurkanipun Prabu Setija. Ingkang boten narimakaken garwanipun dipun gebang ingkang paman inggih menika Raden Samba. Tumuli Nata Ndrawati malah ngewangi dhateng ingkang putra Raden Samba dados perang ageng. Prabu Setija dipun sedani ingkang Eyang piyambak. Kosek to, kowe aja ngawur. Sinuwun. Kedah dipun taliti langkung permati dipun glejah, dipun timbang-timbang digelar lan digulung. Togog wonten dawuh. Meneng Gusti. Inggih. Kowe aja ngawur. Togog ki aja tok unekke batur, Togog aja tok unekke Panakawan. Nadan Togog wujude kaya ngene iki wong warak mangan gemaraning jagat legiasi ning kahanan. Togog wis ngerti sejarah ingkang dumadi. Selagine kowe mung kawula, kula nuwun sewu. Menawi Togog menika lak namung dapur nampi crita, ning nek kula rak sumerep piyambak lampahan menika. Lho, apa kowe weruh dhewe? Saestu kula nyurepi piyambak. Kula nyurepi piyambak. Nalika semanten ingkang Rama duka, tumunten nitih Garuda Wilmuna. Nedya tedhak wonten negari Indrawati. Nalika semanten ingkang Eyang Nalendra Indrawati jumeneng wonten ing pagelaran. Tumuli sumurup ingkang Rama kekablak wonten ing antariksa nitih Garuda Wilmuna. Ngisis senjata cakra dipun lepasaken saking kancing gelung. Natas jangganipun ingkang Rama seda tumunten kasampaiaken wonten ing anjang-anjang widodari dados dalanipun sedanipun ingkang Rama. Mboten kok mekaten ingkang paduka tampi miturut aturipun Togog menika kleru. Bener menika ucapipun Kertiwindu. Wah, to mares kuti tuwa. Pralegasane ngatiku yen to sak suwene uriping Kertiwindu ora gawe geger negara Ngastina aja duntang Kertiwindu. Piye? Sapa to kae? Kertiwindu. Kertiwindu ki sapa?
Gertiwindu ki anak Sengkuni. Wo, mula cangkeme elek. Wong kok kaya ngono. Hadanyang Swela. Danyang Swela ki anak Asatama. Terus Dursabala sing mburi mau? Dursabala kuwi anak Dursala, kuwi putu Dursasana. Waduh, turas Kurawa kabeh. Heeh. Piye Gok Ratu Gustimu kok murka kaya ngono? Batur ki pangembating catur. Nek iso dituturi, ayo dicegat dalan dikandhani sing apik-apik. Merga saka pocape Gertiwindu sing ngarepmu obak-obak katenterman negara Ngastina. Sarana nabok nyilih tangan mengko ndamalah geger kahanane. Ya to nek wong Ngastina ki padha paring pangapura karo Gustimu Prabu Sawarka. Nek nganti dipateni disusulke karo Prabu Setija, kowe karaku kelangan juragan. Ayo ora tutur-tutur karo Sawarka ya. Ayo minggir. Semingkir wis dadi niate-atiku ngudi tuwuh lamar swara wirang sedane wong tuaku. Ora lega asane nek ora nyidak-idak mestakaning Ratu Ndarawati. Sabar, sabar. Sabar ditata penggalihe. Ditata penggalihe ampun kesusu. Ora iso ditata. Wah, gugu karepe dhewe toko kowe pancen menungsa murang tata. Mbok enggak-enggokke lakone. Mbok gawe bener. Mbok gawe apik Ratu Ndarawati jatine bosok gedhoane. Mangke riyin sampeyan niku nuwun sewu, Nalendra kok gampang doyong adege niku pripun? Sing jeneng ratu kuwi kudu duweni jati diri. Nek duweni jati diri wekasan iso angendhaleni diri. Sampeyan tepung kalih Kertiwindu niku sinten? Kertiwindu lho, niku anak Sengkuni. Lho. Niku anak Sengkuni. Kula nuwun sewu, napa sing kula aturke niku bener. Ingkang Rama nika nuwun sewu, seda sampun dados kodratipun. Nalika semanten Nalendra Ndarawati sampun ngendika kaliyan Kang Raka Prabu Baladewa, Kaka Prabu menika sampun boten saged dipun selaki. Gojali Suta dumados perangipun bapa kaliyan anak lan menika sampun dados kodrat lan pinesti. Setija kedah pejah saking tangan kula. Mergi menawi mboten ngaten badhe katutup lawanging swarganipun Setija. Mboten kok sinuwun Kresna menika mbelani ingkang paman anggenipun gebang garwanipun Kang Rama mboten. Mboten ajeng dumadi kaya ngoten. Mboten wonten Prabu Kresna kok melindungi wong demenan niku mboten wonten. Sinuwun Kresna menika titising Sang Hyang Bathara Wisnu, dewa sing tungkang nentremke jagat. Napa sing dumadi wonten ing jagat? Sinuwun Ndarawati ingkang eyang menika sampun presa. Ora kok sampun Sinuwun Prabu Setija kok kaya dicritake Kertiwindu niku mboten nyata sinuwun. Mula kula aturi sareh. Merga nek mboten sareh niki sampeyan padha karo kula sebut iwak kecemplung ing wuwu, sulung mlebu geni. Tangeh kelakone urip mesti bakal tekaning pati. Kowe kembe karo aku ngilani jajaning putra Prabu Tresna. Mboten. Kula niku mboten ngilani sapa-sapa. Ning kula niku apal karo wong Ngastina, apal karo Pandhawa. Pun mangbayangke Pandhawa niku ming 5 cacahe. Perang Bratayuda mungsuh wong 100, Kurawa 100 cacahe. Mongko ratune Srayan Kurawa sing mbelani Kurawa pirang-pirang ewu Nalendra kabeh mati kabeh. Napa melih sampeyan niku ajeng males dituwuh kalian sedane Kang Rama mungsuh Prabu Kresna. Durung ketemu Prabu Kresna, ketemu Pandhawa. Ora coba dipikir Om. Ora mung maten, wah apa-apa kok mati jeneng aku, mati jeneng aku. Rek nika didamu mati dhewe. Kok njur apa-apa dipateni ora. Sampeyan ketemu Pandhawa malah cilaka. Pun apik sampeyan ngaturake glondhong pengareng-areng Peni-peni Raja Peni guru bakal guru dadi katur kalian Pandhawa wong urip teng alam padang niku nuwun sewu apike sugih sedulur ya derajat sundul langit nek randi kanca kaya wong melarat dhewe sak donya ning arep cukup uripe sedulure akeh kaya wong sugih dhewe sak donya ngaten lho. Sampeyan bibiti peperangan kalih tiyang Ngastina. Lho nuwun sewu sing repot kula. Lho, nggo ngopo? Nggo ngusung sampeyan niku. Wong sampeyan bakal mati ana musuh mriko kok. Ora, janjane kowe iki percaya ora karo kadidayanku? Percaya. Ning nuwun sewu, kadidayan sampeyan niku durung paja-paja. Kang Rama niku kagungan aji Pancasanya reksakaning bumi.
pendak sedo tiba teng Bantala urip meneh ning nyatane mungsuh Pandhawa mungsuh Kang Eyang kentekan akal Kang Rama sedo sampean ora duwe aji lagi duwe aji lembu sekilane glelenge ra jamak-jamak sampean niku lho monggo kula niku emoh nek duwe aji lembu sekilan kok emoh malah paduro bojoku kok sebabe kayane kena ning isih sekilane lho niku lho kedahipun sampean kudu iso menggale ora sak penake dhewe nek sampean ndar aturipun Kertiwindu sampean didu karo wong tuwa sampean dhewe pun saniki mang penggalih kula arep matur kathah-kathah matur apa anane monggo dilanjut monggo mboten masalah nek kula tak golek ambulan nggo ngopo nggo ngangkat ratu Gustimu kuwi kok nggo ngopo ora Wah, aku kudu piye kok? Lah monggo mawon kula aturi menggalih. Nek ndaratur kula niku sampeyan kudune sabar, nek sampeyan nuruti karo ati. Nggih monggo, Kok, wonten dawuh. Apike ngene? Saene pripun? Aku tak ngamuk nang Ngastina. Lah kok malah diteruske? Lho niku wis ngaturke apik-apik kok. Terus fungsine napa sampeyan ngamuk lho tak takon? Nek pancen ana wong tuwa sing iso tutur-tutur karo aku. Nek pancen ana nayaka Ngastina, nek pancen ana priyagung Ngastina sing iso ngandani karo Prabu Sawarga. Aku lagi percaya. Yen men ucapmu, ucape Kertiwindu kuwi gawe goreh, gawe bingung atiku. Jroning bingung luwih becik tak cobane wong Ngastina. Lah, rak malah elek to, Lung. Ah tak coba. Dicoba ning dituku lho. Ora me dicoba-coba lecek. Mboten, kudune sampeyan. Wis meno, ora sampeyan melu. Sapa ketok? Aku arep tok gawe geger negara Ngastina. Yen perlu tak tenani perkara iki. Yen ora ana wong tuwa, ora ana wong greng sing nuturi karo Sawarga, aku ora bakal percaya. Nek ana priyagung negara Ngastina sing nuturi karo Sawarga, bakal tak agem ngendikane. Nggih, niku ucap sampeyan dhewe. Yo, ana satru kandhek ngeyayet bringko sing ngulur geni tumpange kuping kiwa tengen. Rambuté wis werna loro. Wis mabluk ireng campur putih sapa? Nayaka Dwarawati. Satringgar Buruji Raden Setyaki. Raden Setyaki dasar para nyata. Kak. Sing mburi kae sapa ya, Kak? Kaya Raden Antasena. Anake yae. Heeh. Sapa iki? Nalindring Tradu Trisna Prabu Sawarga. Sing mburi sapa? Raden Jayasena. Anak Bapa Antasena. Oh, bener. Anake Antasena. Heeh. Gleleng kaya bapakne. Sapa kuwi? Prabu Sawarga. Lho, nuntun kirek loro. Menungso e padake kirek. Kula menungso, Den. Weh, menungso to. Lho, cangkeme kok ambane ra jamak-jamak. Menungso serakah ngono kuwi. Jenengmu sapa? Kula Toga. Sing mburi kok cah cilik kok melek tekan setengah siji. Cah cilik wong tuwa. Kula wong tuwa, Raden. Jenenge? Kula Mbilung. Oh iya, aku wis tau diceritani karo kawula kasatriyan Ngarandu Gumbala yen ana abdi jenenge Toga karo Mbilung kuwi kowe apa piye? Nggih. Setyaki ana barat. Ayo pikir, dalan iki arep tak gawe liwat. Kuwi gatine. Pengen sowan ning negara Ngastina. Yen wis ketemu satu wis sowan negara Ngastina. Niatku bakal ketemu karo Kanjeng Eyang. Kanjeng Eyang sapa? Kanjeng Eyang Dwarawati. Ya kuwi Kanjeng Eyang Prabu Sri Bathara Kresna. Ngelingi yen to aku iki anak Prabu Setija Boma Narakasura. Aku Sawarga anak Prabu Setija. Nggih. Mboten nginten bilajeng andika menika kula nuwun sewu. Wayah kula piyambak. Lho, utuh piye? Kula menika rayinipun ingkang Eyang. Kula menika inggih Eyang ingkang Burujipun Setyaki. Ingkang Eyang menika sinuwun Dwarawati kula menika nderekaken ingkang Eyang menika sampun puluhan taun ngantos sak menika tasih nderekaken. Anggir malah kepasang yugya katujuh nginu dene Kanjeng andika Raden Sawarga anggir Sawarga prapta wonten negari Ngastina. Monggo kula kanthi manunggal wonten negari Ngastina.
supados samangke kula suwanaken ingkang Eyang inggih menika Koko Prabu Ndorowati miwah ingkang Eyang Pandhawa. Piye? Apa anggep aku sowan Eyang kuwi men bakal ngaut pepadane Kanjeng Eyang? Ora. Aku ra ndene niat nyembah karo Kanjeng Eyang. Ning malah kepengin nugel janggane Eyangku Noting Ndorowati. Yen Eyangku wis tekaning pati wae idak-idak sirahe nganggo keset merga Eyangku wis nyedani karo wong tuaku Prabu Stija Bamanarkasura. Woh, legandang dening aku. Dawuhipun ingkang Eyang sampun ngantos wonten ingkang dipun pisakit. Ampun dipun piloro menawi saged dipun rangkul. Rangkul piye? Sumbare wis medeni kaya ngono. Arep nggo keset mestakane Kanjeng Eyang Ndorowati jotos modar kowe. Kirike bubar kabeh kalau. Semangkean. Wong enom ngene iki. Bres-bres ngono. Wong tuwa kok ki ngomong. Mati dening aku dikandhani ora gugah ayo sawarga. Nek kena tak jum saralaris tak sowanke ning Ngastina. Yen ora sing gedhe pangapuramu yen ana pidana saka wayah-wayah Pandhawa sawarga. Piye ora nyemelangi? Kandhani ngeyel kok. Wong dikon nyawiji karo ning negara Ngastina kok malah niatku apa semua Prabu Jaya. Ada ida-ida sirahe. Wah iya watake Jayasena kaya bapakne Jatasi wae bres. Aku nganti nyemplung selokane kok. Ha iya, supaya ora kejotos Jayasena ayo anak Antasena ki nglelengi ra jamah-jamah kok. Gusti monggo kula aturi enget. Monggo Gusti mumpung anget. Kula aturi enget, kula aturi emut. Monggo Gusti kula aturi enget. Gusti ampun ngados mekaten ajarene putra Setija Bamanarkasura kok diantem Jayasena pisan kok nggletak. Kadhayane teng pundi diketokke, Bos? Ora kanjur jepupung kaya ngoten niku. Ah, turu sanggon-gon. Ora ngawur iki ora turu pingsan. Monggo Gusti kula aturi enget. Pripun, Bos? Ora kaya le Sumbar Kresna kan tekan kene. Aiti-aiti sirahe. Gantil nom-noman kok ngletak iki piye? Sing mburi mau sapa jenenge kok? Jayasena. Jayasena itu anak Antasena. Niku bapakne padha karo Jayasena ndugal kewarisan ora iso basa, ora iso ndodhok, ora iso tata krama. Ning ngampuhe kegila-gila. Mula Antasena mbiyen ora entuk melu Bratayuda, merga nek entuk melu Bratayuda, Kurawa niku rampung ora nganti sedina, modar kabeh. Niku tenan. Niku sejarahe ngoten niku. Siji wis sanggeni, loro Antasena. Mula dinae bagian ngrampungi Bathari Durga karo Bathara Kala. Bar niku terus do racut do manjing kasuwargan ora entuk melu Bratayuda. Merga nek melu Bratayuda wah geger. Lah kok nurunke Jayasena. Sampeyan kok ya dadak muni Kresna tak ida-ida. Aku lho wis krasa Jayasena terus tangane nyeketem set. Anten siramu bres. Jayasena sing arep mau nika Kang Eyang. Eyang piye? Nika Senopati Ndorowati jenenge Raden Setyaki adine Prabu Kresna. Nika Kang Eyang. Lho, nek ngono ka mau Eyangku. Lah nggih, kok malah sampeyan nantang Kang Eyang Sinuwun Ndorowati? Aja kok Sinuwun Ndorowati niku ditantang, dirasani nek ngrasani elek konangan Sencaki Remuk wonge. Asli niku kula mboten gara. Niku pun bola-bali ketutke raja kaya sampeyan niku jaman sadurunge Bratayuda. Niku jam 11 ngenten iki gleleng. Tekane jam 1, jam 3:30 mati. Ha ta, Gak? Heeh. Asli niku nek mboten mati lakone ora rampung. Mesti mati. Niku kaya ngoten niku. Setyaki. Singa Mulang Jaya. Sapa kuwi? Jenenge Setyaki. Lho jenenge loro. Oh, jaman biyen jenenge pirang-pirang. Mboten ming Singa Mulang Jaya. Bima Kunting, Tambak Yuda, Wresni Wira, Yuyudana. Lho, pirang-pirang to? Niku wonge saben dina gelut. Monggo kesenengane Sencaki niku nek perang. Nek ora perang sedina niku mesti pijet. Awake linu-linu. Sencaki niku. Mula Ndorowati ora tau ketekan mungsuh. Mergo Sencaki Digdaya tenan. nek sampeyan ajeng majeng kok ketemu Eyang sampeyan Sencaki. Pun niki tenan. Kukut jagat sampeyan. Sirna Margalayu. mergo arep awake cilik, Tangane kaya gandhen wesi. tiba teng sirah sampeyan. Tuk, ngoten terus sirahe mlethek, plethek. Terus matane mendonom.
Matane sapa? Matamu kuwi. Anu netra sampean. Lho, ngentengku. Durung nek senjake wis nggawa pusaka Gada wesik. Ning saiki wis ora ana, Ga. kok ora ana. Wis dijaluk dewa wis rampung Bratayuda. Ora nggawa gada wesi kuning biyen jamane Sinop gadane jenenge Wesi kuning. niku gadane Ming sak lengen bayi. Niku ampuhe pol. lho niku. Mboten kaya sampean. Sampeyan niku ratune cilik kok gadane gedhe ra jamak-jamak. Nek mlayu nganti suarane plok-plok-plok plok-plok. Gada kok hubungane karo mlayu. Senglit nang kene lho, Kak. Senglit nang kene medun. Iku nek mlayu kutuk-kutuk ngono. Tokok lho. Tak cobane. Tak cobane pancen tak sengaja tak gawe geger. Engko yen ana piyai sepuh sing ngandani karo aku manut. Ning nek perkara iki mengko dadi rame tak dadek rame. Nggih, ngatos-atos kula pujek-pujekke